tak idoni lho kanggo malanu kancane ro ngomong kok rumah sak. Untet ki. Kuwi kewan apa, Bas? Kewan apa? Kewan apa sing diseneni ibuke? Lah kok iso? Kewan apa? Mentok. Lah Bebek. salah wis. Apa iwak? Banteng. Iwak. Lah kok iso iwak? Lah sebabnya kon mimpi kasur ra gelem kok. Oh. Walah mulek ning kono jebule. Bedakane mulek. Iya. Wong ki mbok sing Jenengan sakit to mboten? Niki napa? Aku iwak. Lumba-lumba Bos. lumba-lumba mencari anu penunjuk jalan. Lumba. Tanganmu. Lah iso ora? Ndak iso. Sampeyan iso? Ora iso apa? Aku dhewe ra iso tak balekne. Lah. Ngomong apa tat mbok omongi sing rumangsaku. Kowe iki bedhekan mbok sing nalar. Bedhekan iki sing nalar ngono Kowe lho. ngomongke iwak kenek, ngomongke kewan liyane kenek. Coba saiki kewan apa sing ngengkelan? Ayo. Iwak. Salah. Iwak mepe kasur. Salah. Kok iwak gak oleh mepe kasur? Salah. Iwak ra iso tuku kasur. Ora iso. Plung. Ora iso. Iwak utawa kena kewan sing ngengkelan kuwi ya. Napa, Bos? Kuwi dudu iwak ya. Napa? Kuwi munyuk. Lah kok iso? Lho, ngengkel to munyuke? Munyuke ngengkel. Munyuke ngengkel. Lah sampean lho. Sik. Takono. Piye. Kewan apa sing ngengkelan? Iwak. Ora iwak ya. Munyuk. Lah kok iso munyuk iki lho? Lah iki lho ngengkel iki lho. Iki lho ngengkel iki lho.